Neng nek iso kowe aja nganti golek pesugihan kaya ngono kuwi. Mergo nek kowe golek pesugihan tembe wurine mung bakal nyilakake awakmu dhewe. Ngerti ora? Aja srawung karo bangsa alus sing kaya ngono kuwi. Nggih Pak sedaya lepat nyuwun pangapunten kula sampun sadar, Pak. Nggih kula mboten ajeng golek pesugihan malih. Niki kula pun berpikir pripun carane kula iso golek gawean kula ajeng niku kursus nyopet Pak niki. Kuwi apik nggih Pak. Eh lha Cruk, wong iki sing kreatif kaya aku. Kuwi kan mau kreatif kreatif ora ditok-tokke. Piye carane gedang saler ki payu 1 juta kepiye? Hmm. Didol sak pekarangane. Kuwi lha wedhus kuwi Cruk. Wis ngono ya Le ya. Ayo saiki do bali ning Karang Kadempel. Eh, muga-muga ora ana apa-apa, waras kabeh. Slamet sak kabeh.